Ayo tak jak ngirim neng sawah ya. Iki aku arep ngirim nggonku panen pari. Iki aku arep ngirim. Lah iki kayak nek kejadian. Aku arep kirim to iki. Iki nek kejadian ibuku lali. Toh rokoke rung digawa ibuku balik mulih njupuk rokok. Lah terus aku ngirim iki. Tak jupuki sitok-sitok. Iki segone tak gawa dhisik to. Yo ngene iki. Lur, lek ning desa ke yo panen ngene iki. Dadi yo diusungi ngene iki gotong royong lek ning desa ke. Piye lek ning kota iya apa ora? Lah ngene iki. Ha iki padha derep jenenge lek ning nggonku ya, lek ning nggonmu apa? Lek ning nggonku jenenge derep iki. Rombongan para derep. Kayak iki tak baleni kaya teh kaya kopi kuwi kan ora iso lek tak gawa dhewe to. Nah iki yo diwangi neng Pakde ku yo diwangi to. Gawane kayak iki sing kerja iki enek wong 5 sing derep. Lah parine ngono kuwi lho mentes-mentes to. Apik. Kayak wingi lek di PP terus diselap engko dadi beras ngono kuwi. Asal mulane beras ke sangka gabah ngene iki. Iki wong-wong padha sarapan, esuk mau to padha sarapan. Lah kuwi ngono kuwi gawe omah-omahan kaya tenda ngono ki lho, sangka trepal. Lah iki kebersamaane ning desa ke ngene iki. Wayah panen kuwi gotong royong. Lah suasane ning kene ya suwejuk ngene iki cah. Suwejuk pola iki ibuku engke njupuk rokok engke wis balik. Nah ngene iki kebersamaane ngene iki cah lek ning desa. Lah kae padha sarapan kabeh padha mruyuk to bareng-bareng. Kayak engko kayak tandang gawe neh ngono kuwi. Lah iki aku wis sampe lek ngirim to, aku karo ibuku langsung mulih to. Perjalanane mulih ngene iki, balik neh kaya mau awale. Ya wis ngono ya guys ya, cukup semanten di next video. Dadah.